aku los modele. Sampean Mas, sampean ini apa effortmu ning aku apa? Pak Dalang iki lho efforte. Astabrata ya nek kepanjangane ngerti gak? Apa? Aku sayang Birgita Ayu. Ha, tenan. Piye Astabrata? Aku sayang Birgita Ayu, pas to? Sampean effortmu apa? Effortmu apa? Gareng laras ya apa? Ora payu Mas, Mas gareng laras iki. Grupnya jenenge apa Mbak Bir? Gareng laras. Ngawur. Tenan Alhamdulillah Mas Gareng. Alhamdulillah luar biasa. Ketemu Mas Akbar. Ketemu malam ini kita dipertemukan atas ridho Tuhan yang Maha Esa. Alhamdulillah ora nyono ora ngira kaya wong ngipi. Iso pinanggih warga ageng ing Laladan pundi niki wau? Weru kalih Bulakmojo. Weru kalih Bulakmojo desane Weru Dusune Weru kalih Bulakmojo sing kagungan damel. Oh ngoten. Biasanya klebu weru ngotok. Weru ngotok. Nggih alhamdulillah. Nimbali nuhoni dawuh panjenenganipun Pak Kepala Desa Pak Yudi Santoso nggih. Niku kepala kelurahane kita. Ketua panitia niku Pak Sucitro ingkang dados lantaran kula lan panjenengan saged sowan mriki Mas. Matur nuwun Pak Sucitro dan kawan-kawan. Iya. Ujube bengi niki sedekah bumi utawa merti dusun. Nggih Mas. Derek dawuhipun para sekina, para sepuh wong urip sing apik kuwi sing gelem nguri-uri budaya lan gelem ngakoni adat istiadat. Leres. Mergo awake dhewe kinudrat urip ing tanah Jawa, kudu gelem nyukuri nikmating urip, nyatane yo gelem nglakoni apa sing dadi perintahing Gusti. Amin. Nek awake dhewe mbok menawa ora dititahke urip ning Jawa, tak kira ya ora enek merti desa. Oh ngono ya Mas. Lah ya ngono to Mas. Heeh, awake dhewe dadi wong Jawa mula ana acara kaya bengi iki. Mula ana acara kaya bengi iki. Mula nek ana sing nganggep kok kowe musyrik tak kira kleru tur ora bener. Oh, nek ana sing nganggep. Nek ana sing nganggep kaya ngono kuwi mbok menawa kurang pas. Mergo iki wis perintahing Gusti Allah wong urip kon nyukuri nikmate urip. Nyatane awake dhewe manggon ning tanah Jawa, nikmate urip ya ngene iki syukurana. Coba mbiyen nek awake dhewe ora urip ning tanah Jawa, upama diuripke ning Australia apa ning Amerika mesti ya ora ana adat budaya sing kaya ngene. Ora ana wayang, ora ana merti dusun. Lah mula niku, mula nek ana pagelaran sing kaya ngene iki suatu kebanggaan bagi kita bisa mensyukuri nikmati Gusti Allah. Ngono ya Mas Gareng ya. Iki omonge mbahku kok nek mbuh yo mbuh ora ora. Ngaturke panuwun. Nek manuwun estu matur nuwun. Luar biasa penontonnya Mas. Penonton Masya Allah. Luar biasa. Jenengan nak nggih pun nggih pernah teng Nganjuk. Luar biasa. Ternyatane penonton Nganjuk niku tolok ukur penonton wayang. Barometer penonton wayang. Tur malih Mas Dalang. Nggih. Dasaripun niki karawitanipun Astabrata leres nggih. Paguyuban Astabrata niki paguyuban terbaik nomor 2. Nggih. Tolok ukur. Baru iki Astabrata ini terbaik nomor 2 Bapak Ibu. Oh, mosok to? Heeh. Lho, kuwi nomor 1? Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mas aku. Dadi iki kanca-kanca cedak banget lho karo Gusti Allah. Oh ngono ya. Luar biasa. Tenan Mas, banget bombong rasane ngati atase wong dusun wong desa iso sowan silaturahmi ning kutha Nganjuk. Nek jenengan teng mriki lumrah wong jenengan asline kene. Jenengan daleme saka kene pirang kilo? Walah lah karing glinding Mas, nggonku jalan Mas Trip kono. Ciduk berarti ya? Ciduk banget no. Ngene iki dirego larang, Pak. Nggih. Ngono kuwi ya. Upama nek larange sithik nek aku ngono 5 jam, Pak. Nek karek glundung iki lho. Heeh. Jenengan mau mriki ya wis ping pindho. Ping pindho? Sing sepisan tahun kepungkur. Heeh. Terus iki baleni ping pindho. Ping pindho sowan rene. Mang catet Pak panitia. Dawuhipun Mas Akbar Wopah Jagungan teng mriku insyaallah yang ketiga gratis. Sik, kapan aku muni ngono kapan? Nggih Pak, nggih wau teng mriku lho, teng ngen Mas Anggrah lho. Ora yo, masa aku ngomong ping 3 gratis. Kowe aja tumbak cucukan. Rombonganku wong pirang-pirang. Karone lho Mas, wong urip kuwi kudu duwe prinsip apa meneh seniman. Seni kuwi nek dituku larang ning nek dijaluk wehno. Lho bener. Lah bener ora? Bener. Tahun ngarep jaluk mawon Pak nggih, ampun dituku. Sik to, sik. Aku yo ora muni ngono, aku ora ngrumangsane ora kandha kaya ngono lho. Mosok to? Ora, lha kapan aku muni ngono, Meng? Iki wis jagakno panitia lho Mas. Lho. Sing ngomong nek kowe dhewe lho, rombonganku wong pirang-pirang iso ngomong gratis-gratis dijaluk wae. Apa arep merongos kanca-kanca? Budal dhewe ora bayaran ngono.
Tak tanggungi aku, Mas. Oh, lagi. Tak tanggungi aku nek gur perkara dhuwit ya hal-hal aku ki anake dhuwit putune bondo buyute bang. Sugih-sugih wong sak Prodadi ya iki aku. Loh, Mas Gareng. Alah hotel pirang-pirang. Heeh. Kanca-kanca nek dolan paling ning Nganjuk, Ciduk, ning Medion apa ning Batu Malang, aku nek dolan ning Amerika, Mas. Lho. Alah aku nek nyadus ning Perancis entuk kusalin katokane ning Inggris kok. Lho. Saking wong sugih, Mas. Aduse ning ndi? Perancis, Nek katokan. Inggris. Lho. Lah Prancis ning Inggris apa ora kontal kantul? Ora iso. Lho, lah kok Tutupi ciduk. masa rumangsaku wong sugih jare mbok tanggung. Heeh, mbok tanggung. Ora apa-apa, Mas. Ning sing elek mung siji, Mas. Apa kuwi? Hobiku Oh, hobimu apa, Mas? ngapusi. Lah ngono kok dibanggake, ngono kok disombongke iki lho. Iki kok ngomongane yo kuwi ngapusi. Iki uga perkenalan nek aku tahun kepungkur nak pun nanti sowan mriki to, Mas. Nggih, leres. Nggih, nek niki panjenengan Mas Gareng perdana. Perdana Tidak soal ada mriki. salahnya, tidak ada dosanya jika jenengan mengenalkan diri. Leres, Namanya siapa, rumahnya dari mana, Oke, statusnya apa, Oke, menempuh pendidikan apa. Kok maka tak sayang ra ngono to, Mas? Ayo no. Injih. Gandeng aku lagi rene sepisan iki pun disekseni para warga ing laladan weru lan pundi mau Bulak Mojo. Bulak Mojo janji bengi iki gandeng aku rene sepisanan perdana kula mboten badhe mikir bayaran, Pak. Hebat nek ki luar biasa. Nek Golek. mau sampeyan makakne aku mung salah nek ki jenengan dhewe ya. Aku dhewe Kesadaran ya. disekseni piyai weru sak Bulak Rejo. Bulak Mojo. Bulak Mojo. Heeh. Bengi iki khusus bengi iki nggo golek seduluran gak bakal kula mikir bayaran. Lah, kok kendelmen lho sampeyan? Ben dipikir panitia dhewe. Kalau tak kira ki nek mentingne seduluran ya kabeh ki dipikir panitia. Lah iya lah nek aku kon mikir kok aku arep melu panitia. Wong aku Tak kira ora apa-apa nek ora dibayari tak kira. alah sesuk mekar kok. Masa Gareng iki duwe mekar. Aku ora bojoku sing rewel iki. Entahlah padha ae. Mek 5 juta setoran 120 kok asem kok. Akeh mendaya ya. Heeh. Mas Nggih, Gareng garek iso. garek tekan. Heeh, ndang lanjutkan. Nggih, kula gareng jajak wingking saking Purwodadi Grobogan Jawa Tengah. Status sak menika sampun omah-omah. Alhamdulillah pun patutan lari setunggal setri umur 4 tahun. Terusan apa ya pendidikan terakhir. Aku ning apa sekolahku ya. SD wis, SD wis. SMP wis, SMA. Oh, SMA. Kuliah ya wis. Oh, kuliah ya wis. Ya lulus. Alhamdulillah. Kulot, Mas. Loh. Kumlot to. Kok iso Terbaik lho, terbaik. Lah ya nilai terbagus itu. Heeh. Kumlot iso kulot-kulot dikathok. Sak ngisore kok, Mas. Kulot dikathok iki. Lah iya aku iki sak ngisore kumplot. Oh iya. Sak isore kathok. Luar biasa. Mas Gareng jajak kenapa kok enek embel-embele jajak? Lho, Kuwi apa jajak ki apa? Heeh. Nek bae warga kene ben ngerti. keparingipun wong tuwa dipun paringi tenger utawa asma utawa jeneng Didik Sudrajat. Ning wong desa kuwi jaman aku jek cilik rak pelo nek nyeluk ora Mas Derajat ning Mas Jajak ngono lho Mas. Oh. Terus dadi teko gedhe celuk Jajak ning alhamdulillah. Dari nama Jajak iso jajak kutha sak Indonesia. Wah, maksudnya jajak tanggapan. Ora. Lho, lah Golek jajak rosok. ngono kok. Mas Didik Sudrajat jenenge. Injih. Wah, ya apik lho jenenge, Cek. Aku kok Dik, kecoba apik jenengku ya bagus kok. Wah. Iya ya tak akone emang pas nalika rupane durung di apa kuwi celoneng-celoneng putih. Ya aja dirupak-rupake dalang bagus kok ngarani kancane kok rupa. Kok Wajah ya- pasuryan, Lah, pasuryan. Ngono lho. Pasuryan rasa karo melet kemayune ra umum. Wajahe durung di oneng-oneng putih Gareng. Heeh. Oh ya jek enom. Heeh. Aku kok Dik ngono ya ora Maksudnya nek ora macak Gareng. ora macak gareng. Kuwi wajahe karo aku Lah karo dalange jauh. ganteng kowe. Ganteng kono. Oh. Pak. Aku pemuni ganteng aku ora bayaran wong sing ngejak kono kok. Saya tak urus Mas Gareng. Piye neh? Kok iso njajak ki pamrih dongane wong tuwa ben iso njajaki ndi-ndi tanggapan papan ning ndi panggonan jajah desa milangkori sekeh omah dienggoki ngono kae lho Mas. Heeh, berarti iso dibanggakan orang tua ibarate
tanggamu arep maido kowe iki isin. Alah Mas, aku. Mergo sampeyan iki wis njajaki ndi-ndi, mergo saka dongane wong tuwa ngekeki sampeyan jeneng Didik Sudrajat, derajate dhuwur mergo njajaki ndi-ndi. Bener Mas. Aku nek yo bar padu karo tanggaku. Lho. Ngarep omah. Heeh. Penyebabe Elek-eleke kira aku disekolahke wong tuaku. Iya no. Aku sekolah ngantek lulus sarjana. Bareng mulih lah kok aku gareng. Tanggaku ngarep omah semonto. Halah ora membo oleh sekolah dhuwur-dhuwur, tunggakno balik sekolah ra dadi pegawe gur diadi gareng. Tangeh lho nek iso sugih. DC ngono karo tanggaku Mas. Loro atiku. 2018 kuwi. 2018. Tak eling-eling teko saiki. Cek loro ya Mas. Tak parani ngomahe. Halenono pisan kas unimu aku ngono. Halenono neh tembungmu. Ngarani aku ora iso sugih tangeh rak ngono. Titenno tak buktikan 5 tahun lagi ya. Padahal mau ngecene 2018. Alhamdulillah pangestunipun wong tuwa karo pangestunipun para tamu 2023 Mas. Tahun kepungkur. Alhamdulillah. Parani neh. Parani no pembuktian. Tembungmu mbiyen piye? Baleni neh aku. Tangeh nek gur dadi gareng nek iso dadi wong sugih. Langsung tak jawab Mas. Bener omongmu aku. Kok iso bener iki lho? Lah nyatane ora sugih-sugih. Lah ngono ngopo mbok parani neh? Ya gur memastikan nek bener. Ora duwe isin rumahku. Alhamdulillah iki lho delok penonton pirang-pirang. Sampeyan ngene iki ibarate anu Mas. Apa itu ibarate ana tembung to? Golek ana jeneng dhisik, engko jeneng mara dhewe. Aku jane urung doyan jenang, jenange mbahku sing urung wis ra tedas sego tak gekno jenang kok. Mosok aku mbok wae jenang. Ibarate sampean ning nganjuk baru beberapa kali ibarate babat-babat dulu. Dadak babat sing dibabati apa to Mas? Kayu sing tak resik saking omah dadi tembok sing dibabati lho apa? Jogan resike ngene wis ora nek runggut babar blas. Maksude ora usah mikir biaya. Sing arep mikir sapa kan ini biaya dipikir panitia kok iso ngeyel kowe iki lho. Maksudnya ki piye ya kok uangel men to? Maksudnya ki ngene iki lho, maksudnya aja mikir dhuwit, ya to? Aja mikir dhuwit. Ibaratnya sampean nek wis pentas ngene di akeh sing tresno karo sampean, engko sampean engko nek regoi nututi dhewe. Kowe ngenyek aku. Lho. Dhuwit. Lho. Mas, iya kok. Maksudnya ki aja mikir biaya nemen. Bener Mas, wong urip ki aja gur sak mangsa sak obah sak krembyah kok sing dipikir mung dhuwit. Nek iso sak obah sak polah krembyah sak obah golek ana berkah. Mbok menawa saka berkah kuwi awake dhewe linambaran saka Gusti dadi wong sing uripe kebak barokah. Amin. Tuladane ngene Mas, tuladane. Dioyak kaya ngopo nek awake dhewe sangune pancen mung gelas. Entuk banyu sak ember sing digo balik ya mung sak gelas. Sak gelas, betul. Umpamane aku nyambut gawe kok bayaranku kudune kok 200 ndilalah bengi iki entuk 100. Mbok menawa sing 100 karo Gusti Allah dijoli seger waras. Amin. Ning enek saka mangsa janjane kaya jenengan morak perkara rega dundunan mang. Janjane upama jenengan kok kudune bayaran 100 ndilalah kok njaluk 200. Karo Gusti Allah sing 100 kuwi dijaluk mbah dijoli saka kesehatan, mbah dijoli saka liya-liyane masalah. Mula wong urip pira-pira nek disyukuri muga-muga berkah. Contonen aku lho Mas. Aku gareng iki gareng sing sarwa cukup. Keluargaku tak cukupi kabeh Mas. Aku omah-omah wit taun 2019 teko iki alhamdulillah bojoku urung tau nek ora kecukupan kabeh tak cukupi. Contone lagi ndingi. Bojoku kancane do tuku motor Jawil Mas, kancane tuku motor Nmax aku mbok ditukokke. Ora usah dadak ngenteni sesuk dik saiki. Piye Mas? Cukup ya Dik, cukup. Sik. Tanggane do tuku gelang Mas, aku rek gak mbok tukokno gelang gak usah sesuk Dik, cukup ya Dik, cukup. Sik. Jangkrik wong sing sarwa kecukupan. Kok tembungmu ra penak ngono to? Kok ra penak ngopo? Uripmu ki pokok prinsipmu sarwa cukup. Heeh to? Iya. Upamane kaya bojoku eruh tanggane tuku motor Nmax. Motor Nmax. Sambat ning sampeyan. Sambat ning aku. Mas, montore kancane anyar. Iya, Dik. Aku njaluk motor sing kaya kancane. Cukup ya, Dik, cukup. Mas, tanggane tuku gelang, tuku kalung. Aku ya pengen gelang karo kalung kaya tanggane. Cukup, Dik, cukup. Alhamdulillah bojoku iso nampa teko saiki blas ra ndek apa-apa. Bojo ora tanggung jawab kuwi. Ibarate ngono ki disembadani, tegese cukup iki ditukokke. Sing nggo nukokke apa iki aku urung cetha kok.
Jare sing mikir panitia. Lah mula kuwi panitia ndang digenahke kok gak ono sing genahke belas e. Wis, aja wis melu aku. Oh melu kono. Wah iya no. Kok kono pira, Pak? Kowe iki ngece iki, nek iki ngenyek, mbok kira aku dalang sing seneng motong, pamane kok dhuwur grojok-grojok tekan isor kricik-kricik. Sing rasa pong beduk lagi pisan yo, Pak. Aku lak Masa- kudu ngono critane wong-wong kuwi. Lho, iso mbok kira nyileti bajarane kancane ngono. Mangsane. Ora. Lah, Rasa nesu. ngono mangsane kok. Masaku. Lagi petuk pisan kok iso ngarani sing ora-ora. Iya yo rasa galak Luar ora biasa. boleh. Lho, nyapa? Mosok aku dicipok. Ora maksud iki tresno karo sampeyan. Tresno muga-muga dadi seduluran ya Mas. Amin. Amin. Ya. Ayo alhamdulillah. sing bangu ndongakne apa, Mas? Ndongake mugi tansah gemah ripah loh jinawi murah sandang murah pangan adoh saka syukur sakit bilailan mala bencana ciningkira saka etan baling etan saka kulon baling kulon saka kidul baling kidul saka lor baling lor sak paran-paran sak dalan-dalan entuk kawilujengan nyandunga sekar cepaka mulya manggiya yuwana basuki bagya mulya widodone ring sambikala amin Allahumma Amin. Wah, luar biasa. amin nek gak semangat to Bu Baleni nek dongane wit awal. amin Allahumma Amin. ngono lho Sik dongane wit awal dibaleni ben kompak jajal baleni pisan gak sih? Sing lho cempaka mulya barang lho. Cempaka mulya terus nyandung boto lho. nyandung cepaka mulya Lah ya aku rapal baleni jajal pisan kas aku nak kompak. Amin kabeh. Heeh, jajal. Yuk, Lapo aku mang donga dawa-dawa. ning sastramu apik kok. Apik ya apik yo lali kok ya. Ngono kuwi spontanitas kok Mas. Masa kon baleni. Kon baleni angel ya wis. ora temu. Enggak maksud iki dongane kaya wong dalang ngono lho dongane. Alah ora usah mbok pamerke ning kene. Piye to? Aku roh tenan lho iki. Alah isi Prodadi lho rektore sapa? Alah. Hah? Apa? Isi Prodadi. Isi Institut Seni Indonesia. Purwodadi. Lah, engko sik to, ora enek ya. Enak. Isi ki eneke Solo, Alah, Yogya, alah, Bandung. Alah. Kok iso kon Purwodadi barang ora enek iso isi lho. Eneng Mas. Rektore lho aku. Dosene bojoku. Mahasiswane lho sitok anakku dhewe. Lah ngono kok disombongke. Isi ki sing jurusane pedalangan karawitan tari kuwi. Mosok enek Purwodadi. Oh, nggonku pertanian kok jurusane. Lah ngono kok seni lho. Seni menanam padian ya enek to, Mas. Oh iya. Biyen tandur kan ditata karo mundur, sakniki kan modele jejer legowo kae, ditandur karo maju. Terus mboten mriki enek. Ora enek wong kene guru brambang kok. Kene malah mesin duluan. Malah mesin. Iya, Luar biasa. Dongane mong lho aku sastrane kaya wong dalang ngono. Alah aja. Aku nek ndongakne ora runtut kaya ngono lho Contohnya nek basane. jenengan ndongake piye? Nek Nggih ya ndongake. muga-muga dusun kene baldatun thaibatun warapun ghafur. Oh ya slumrahe dongane kiai ngono kae. Oh iya. Ya sampeyan iso kaya sastrane apik nyandung cepaka mulya. Lha ngene kak sastra sing indah, sastra sing apik kaya dalang. Alah, aku tak baleni mbok tiru. Kok iso wedi kesaing iki lho. Ya ora kok wedi kesaing. Nyapa? Aku kalah bagus, mosok engko kalah pinter. Orane sik ta. Orane ngono. Engko sampean gek-gek dalang ning macak dagelan. Dalang ning nyamar dagelan. Alah rasah ngono aku isin, Mas. Lho. Kok isin iki piye maksude? Alah ning endi nggon wis do ngerti aku kok, Mas. Lho. Wong kene Alah wong kene ya do ngerti. sapa to sejateng kulit ora kok dalang kerusuhan Mas aku rumangsaku. Iki bloko suto blak kotang terus terang para Bloko sederek. suto blak kotang terus ketok. Nah, terus terang kok terus ketok. Lah yo nek terang ki ketok. Jujur wae niki Mas Gareng Jajak niki nate nyecep ilmu wonten isi Surakarta jurusan pedalangan ketitik. Tepuk tangan. Kok guru yogane tok sing tepuk tangan ya? Malah wedi ya. Kok gawanmu gegek yogaku. Iya ketok cacah. Orane ngono. Mawe aku sampean WA to. Nggih, Mas nggih. Akbar mengke dalu nderek ngrusuhi. Nggih. Terus tak pencet kontak. Oh Mas Gareng Jajak. Kok grup yang samai alumni pedalangan isi Surakarta. Berarti sampean nate ora ketang sedelok utawa lulusan alumni jurusan pedalangan isi Surakarta. Jujur ya to. Pedalangan to. Ayo.
tepuk tangan ngono neh engko. Yo piye yo Mas Awi jane isin Mas. Terus kok merendah ngono. Ora merendah. Lah piye? Contone jenengan lulusan Institut Seni Indonesia ing Surakarta jurusan pedalangan balik nyang Nganjuk dadi dalang kondang. Amin. Lu bareng aku lulusan Institut Seni Indonesia ing Surakarta jurusan pedalangan balik gareng. Loh gini Mas, ibaratnya wong lulus saka lulus tekan kampus sih ora diajab, tidak diharapkan dosennya kudu ibaratnya dadi sapi kabeh padha kabeh, dadi wedhus kabeh ora. Beda-beda, ning tujuannya tetap seni dan budaya. Enek sing dadi dalang sing kondang, enek sing dadi guru mulang seni budaya, enek sing dadi kaya sampean dadi gareng. Gareng kan ya dapukane wayang. Wayang kan jurusannya pedalangan. Ning penak dalang kok Mas. Lho kaya penak dalang lho. Cek 15 yuta. Gareng sewengi 350 ya Bu. Mangan jobo. Jek mangan jobo ya. Aku wae lurung entuk. Aja ngono. Dalang ki angel lho, ibaratnya pucuk rambut nganti jempol sikil 6 jam tidak berhenti. Lah ning kan mentale iso ditata Mas. Lho, kok mentalnya ditata? Lah madepe rono lho gak berhadapan langsung karo audien beda nek dagelan Mas. Berhadapan langsung ki nek gak duwe mental spiritual sing kentel amoh Mas. Ngeblak lemah kasep, loro mah, lor kidul, lor Roro iki ngawur. Ibaratnya dalang iki penak mergo ngadepe debok. Ora menghadap penonton. Oh. Rekoso dagelan Mas, madhep nonton ngene iki lho. Wong semene nyawang aku kabeh ngerti masyaallah gumun aku. Tontonane ning kene kok iso rumangsaku. Ya jan nek pancen iso isi Surakarta jurusan pedalangan ning dadi Gareng. tudunoke ora keteng sak itik ibaratnya banyu sak cipratan, ibaratnya banyu sak cidukan. Apa piye? Aku ki Piye? aku pekewuh Mas. Pekewuh apa? Mas Gareng Jajak dikongkon dalang setuju napa mboten? Suara rakyat adalah suara Tuhan. Nuwun sewu panitia niki ampun lunas dereng. Mas kuwi nek dereng, kula upama kon gareng mungkin bayarane separuh gareng kula nggih. Dalang e. Piye? Piye ibaratnya umpama durung lunas. Durung lunas. Nek nganti aku kon ngicipin dalang, yo bayare sing paruh nggo garenge wong kon dalang kok. Wis lunas kok. Nek wis lunas. Lho, lah aku gak bagi aku. Ya gampang perkara dhuwit aku karo sampean napa. Ngene lho Mas, ora kok perkara mbuktekke aku iso lan ora niki ora kok ngono. Aku rikuh karo pekewuh. Lho, iku pekewuh iki apa? Perkara. Nek nganti aku njajal mayang gek ternyata apik aku sok ben nek sing rene aku dak kowe gelo. Wis jajal bayangno perasaanmu piye. Mongko kowe wis pindho. Aku terima tahun ngarep nek nanggap sampean aku tak gareng. Tenan lho nggih. Mang tulis Pak Panitia, besok tahun ngarep sing dalang kula, sing gareng Mas Akbar borongane 2,5 juta Pak, komplit niku. Oh, deal. Iso murah men 2,5 juta itu. Wis ben wong ya ora payu kok lapo. Ibaratnya aku tahun ngarep Gareng. iki rumore ya. Tahun ngarep garenge aku. Nggih. Dalange Aku. lho. Borongane Dalange sampean garenge jenengan. oh, simulasi sik ning ngono. Simulasi dalang kene. Contoh. Simulasi. Ning tenan kok nganti sesuk kok luwih payu aku ditehen iki. Nganjuk awas aku. Tepuk tangan sederek. Nggih. Oh ya ben kaya gareng ya. Sudah. Tepuk tangan. Monggo Mas Dalang. Mongko pakliran kuwi nut jaman kelakone. Dawuhipun almarhum Ki Mantep Sudarsono. Pakliran wayang kuwi nut jaman kelakone. Tuladane gawe sanggit garap lakon, bendol kayon terus limbukan kuwi ya entuk. Entuk. Bener ora? Bener. Dedok. Waduh. Iki dalang kucluk apa piye to iki? Ayo dalang nut jaman kelakone kok, Dik. Iki apa? Serebek apa-apa? Bedol kayon ya ayak hong to, Mas. Ngawur dalang ora. Iki garenge rung metu ya? Urung. Ya wis kene sik. Klasik.
nganggo ayah hong, Mas. Enteke tung dah tak tung ayun-ayun. Iki ringan model piye? Alah garap, Mas. Kowe ora mudeng garap belas. Iya. Iki jenenge nuk jaman kelakone. Iya simulasi piye? Simulasi. Nggo taun ngarep aku ndalang. aku Gareng. iya. Borongane pira mau? Oh, 2.500. Oh iya. Eling-eling ya saya. Bedol kaya nayak hong terus tundah tak tung dadi ayun-ayun. Oh, iya. Ora usah nganggo irama digerongi. Oke? Oke. Iramane tanggung mawon. Oh iya. Tanggung jawab. Langsung limbuan iki. Nuk jaman kelakone. Iya. Silaturahmi ning laladan Nganjuk. Iki gandeng awake dhewe ora ijen, iki ana bintang tamune gareng. Wah enek wayang kok langsung limbuan lho. Garengipun, Cok. Heeh, serampatke. Ya garenge jumeneng. Aku mbok kon apa? Gareng, Mas. Lho terus mbok kon joget apa? Serampat, Cok. Seto. Aku macak dalang iki. Lho, dalange sapa sih? Jenengan. Lah iya manut dalang to. Purwasesa ana astane dalang. Setuju, Bapak Ibu? Oke, lagi iki lakon dalang kon serampat. Penonton iki damen kok. Kok damen to kowe iki? Lu pacak dalang kok serampat. Lho, dalange sapa? Jenengan. Lah iya manut Purwasesa ana astane dalang, Mas. Serampatke, Cok. Ngaturke sugeng dalu para pamirsa. Seneng. Seneng lho. Dalang kok, Dik. Ya ampun. Bintang tamu kok wani karo dalang. Iya, nyuwun ngapunten Pak Dalang, nyuwun. Oh iya. Kak dadi kowe apa ya, Dik? Jogete gareng iki. Tepuk tangan. Ya, ini sing dalu Mas Gareng. Alhamdulillah ya Mas Gareng ya. Lho, iki terus to. Lho. Dalange sapa, Mas? Jenengan. Lah iya manut dalang no. Nggih, wilujeng dalu Mas Dalang Kucuk. Wilujeng. Mas Dalang Kucuk. Oh, iya ora badi kaya ngono kuwi ra kena. Mboten mareng nggih, mboten mareng. Karo dalang kok, Mas. Aku ya manut to ki mengke. Nggih. Kok aku ora bayaran. Nggih, kados pundi Mas Dalang Jajak? Nggih, kados pundi? Aku pekewuh, Mas. Ora. Aku bar iki engko nesu. Ora nesu. Ngene apik aku wayangane piye? Betul. Ya dalang no. Berarti ana limbukan ya ana critane no. Suluk tantang-tantangan. Perang ya? Yo, weh. Perang ning wayang? Gak. Lha apa? Aku mbi kowe. Lha wis. Ya wayang dadi dalang ngedep kelir, ngedep debok kok. Aku iki kelingan, Mas. Kelingan apa? Biyen zaman aku nom-noman iki, untuk bojo iki gara-gara lomba perang. Lho. Sing menang untuk bojo paling ayu dhewe. Alhamdulillah, Mas. Heeh. Bojoku elek wong kalah. Ngono diumone. Perang apa? Wayange apa? Wayange kulit to, Mas. Wayang kerdus ya tugel ngawur. Maksud iki tokohe. Lah ya genahno wong lek tekok wayange apa kok genah semene wayang kulit kok tak tekok. Anoman musuh sabrangan apa? Musutan kali yo kenek. Rasa nyabrang. Tak jumpuke kuwi anomane wis ana. Sabrangan iki. Heeh. Bae dadi dalang duwe peniti ya enak. Masyaallah. Duwe penyimping. Wah, Kok dadi gareng, dadi peniti lho aku ki bareng kok akeh men sambene. Apa-apa engko tak embui 50. Hei. Sing ngimbui malah kono. Wah. Ki apa sih? Suluk apa? Suluk, Mas. Oh. Cengkok isi Purwodadi. Iya.
Paham to, Cok? Oh, sik urung isi lho wis tepuk tangan lho. Cwangkahangro sesumbar lindu bumi gonjang kanjeng kumaludo kadi guntur ketup omo pengkang jaloniti mbak lumendah Hop. Iki suluk cap damen piye to? Suluk sing Prabu sing berwibawa. dalang kuwi kulinio sregep sinau nyawang endi-endi nggon ben banyak khasanah budaya iki cengkok isi Purwodadi kowe iki ra ngerti suluk kok Iya, nggih Pak Dalang matur. sobomu kurang adoh Iya. original iki Iya. Tuhu Sang Wisnu Bathara arsa hang lebur bumi ong nyatla gending kalanya nagar pandam moncar inon lir kegonang surem soroting kang padang asoran pacaring purnaning gegana teh gali-gali sambetane ora salah kok ranggo tantang-tantangan sik to? Kok Langsung mati kok ranggo tantang-tantangan sik. oh walah kowe kira ngerti ya Mas Lho, ora ngerti piye? Anoman kuwi satriya kondang perwira yuda Heeh. tangane atos ngampleng pisan langsung semaput lah kowe karo anggota perang kesuwen lah kuwi ra ngetokno nek Anoman kondang no Kuwi dalang lumuh kuwi. alah ya kowe sing gak jos Anoman iki kondang-kondange wayang tangane atos sikile mantep kok Lah penonton kadung ngenteni tantang-tantangane kaya apa, perange kaya apa. lah kowe Anoman gak ketok sekti kowe iki mudeng ora we karo anggota mang dadak suwen oh alah kaplok des mate wong iki wong kondang oh alah Berarti ngono ora sanggo perang ya. ora wis wong kondang kok Lah nek cara ngono wayang bar jam 1 no. lho ngono kuwi karek pinter-pintere kowe to Mas Oh, maksudnya pinter-pinter. lah iki gak semaput to Semaput. tambani urip neh ngono Diantem neh, semaput neh semaput neh. Terus mamane wektune jek turah. ditambani neh oh urip neh Sik tapi wayang apa puskesmas yo tambani urip neh lho. alah kowe urung duwe bojo nek kok bojo kaya aku lho Mas bar urip neh sayang Aku ngakoni kok Mas, aku jek Joko Tingting. Mula perlu banyak pengalaman menyerap ilmu kepada sampean sing wis duwe bojo. lah ngomong to Joko Tingting, aku udah wong lho masyarakat Mbulak Mojo, masyarakat Weruh sing ngerti. Akbar dulon apa nate? Dalang Akbar krungu, dalang Akbar gendaan, ora nate. Dalang Akbar kambon wong wedok apa nate? Ora tau krungu. aku ora tau krungu Mas Heeh, ora tau krungu ta? sampai ngono piye Mas ya Heeh, mergo primpen. Mergo aman, heeh. Primpen. Mula aku njaluk ilmu nyang kowe. Yo aku nek petuk Birgita lho ewoh aku Mas Ber kita sinten iki? iya Penyebabnya pekewo. lambeku rasane ijek Mas Tak tupapuk. iya aku nek petuk Birgita ki ewoh aku Lambemu rasane ijek rasane ning lambe ijek ana rasane wae aja saru. Ki di live streaming konotasimu negatif. kok iso negatif Lho lho ning lambe rasane kaya jik. lah tau dikaplok sendal kok Oh. Akhirnya masang dikapakno Akhirnya yo pikiranmu sing elek Joko kok pikirane ngeres Oh iya. oh layak wong primpen Wes ya. wis yo Heeh, wes. aku yo ora nek hitungane rek suwe-suwe wis ngono ae wis ben roh kondang ya Pak Anoman ya sekti ya
Sakti. Kok nek perange kok suwi berarti ya. Maksaku lindu bumi kepiye meng. Kok mbok tiru. Ora. Apa-apa kok tiru? Aku ndowo ditiru, kok ditiru, perang ditiru. Heeh. Mari yo bejane menang kowe. Aku gur kalah bagus asli. Oh iya. Sik to, ngarani apa mau? Nek petuk bir kita pakai mergo? Bibirku jek ono rasane, Mas. Iya. Kon ngadeg no. Sapa? Ya bir kita no. Ya pokewuh no. Lah pakai wae. Udah mosok aku bar dikaplok sendal kok ngakon. Ya aku. Lah wis kon ngono. Ya Mbak Bir kita. Ayo berdiri ya ngancani Mas Gareng. Ki dalang jajak. Seputar aja. Yo. Oh alah. Lho. Ngene kok tak arani pengrawit apik. Lah. Pengrawit kok ora pengerten blas. Lho. Sinden lho lingguhe ning kono. Jumeneng lho gur tuwa kene spotmu ya dawane ra umum. Lho. Ya ben sinden iki golek keringet. Heeh, ben ora kademen iki kan nek adem. ketok golek keringet kademen, ya medun sik mubeng rono to, Dik. Kok teko kene pas spote ban. Ya kesel no lek medun. Lah ring golek keringet. Ya. Wong kok Berarti ngewo. spotnya gak entuk dawa-dawa. Ojo dawa-dawa. Contohnya spot sing gak dawa ki piye? Kowe munggah ya, nduk tak tuk, dodang, tok, dang, tuk, jam bar wis ngono lho. Oh, dijajal ya Mas ya, Piye dijajal. mong jajal balenono. sik. Heeh. Lah ayo lali neh wis. Spontan kok. Nggih, tuh. Masih ae. Nah, iki aku pamane duduk iki sik. Kita hadirkan satu artis yang cantik nan jelita dengan khas suara merdunya, cantik orangnya, pernah tenar di masa kemerdekaan yang pertama. Kita hadirkan. Suwi men to. Kok iso masa kemerdekaan zaman Londo ya. Kowe gak Cina mbiyen? Ora. Agak gede ayu. Senengan kuwi. Kita hadirkan gede ayu. Bir kita. Tung. Wes ngono wis kok kene kok iso bingung lha apa. Kok elik men to? Ora pokoknya eleke Mas, ini tanggap situasi dan kondisional. Kok gerem tungcrut Kok mak ngono to. ceret ngono to Iya, Mas? Kok mak ceret? Wong terakhir lagi mules kok. Makasih ya Mas. Selamat malam Wilujeng Dalu. Mbak Bir Nggih, kita. Wilujeng Dalu Pak Dalang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penontonnya sik semangat ya Oh, Pak. semangat. Ya Mas Garing ya Mas ya kademeni penontonnya sik ngematke Pak Dalang, ngematke sampean ini hebat berarti warga Ning weru. tenan tak akoni warga iso kumpul menyatu guyub rukun iku nek nonton wayang. Jajal nek kita anggapane ora wayang ana sing gelut, ana sing tukaran, ana sing waduk, ana sing linggih. Lah nek wayang lho pinarak jenjem, lenggah mirsani anteng, penonton yang baik dan kondusif. Umpama ora seneng paling ngadeg balik karo rasan-rasan. Lah nyapa rasane. Diapure ngono ditanggap. Kuwi nek ora seneng. Nek ora seneng. Lek seneng, lek Nyatane seneng, seneng lek ya do pinarak Oh, to. kaya ngene iki Kaya ya. bengi iki alhamdulillah. Lila. Ayo menyapa warga masyarakat. Niki acarane bersih dusun, Mbak Bir. Nggih. Leres. Ngagem pantun kemawon nggih Loh, Pak pantun Dalang. boleh. Pinter iki calon guru iki. Tuku melon karo aki. Mesti kelon iki lho. Hei, tapuk. Live Ra streaming. entuk saru, ra entuk saru. Ya melon iki. Yurung mesti to didengarkan dulu. Aku nek ro kene kudu wae. Hei, kudu apa? Kudu semau omongan wae. Oh iya, Ayo tuku melon, tuku melon. Tuku melon karo aki. Para penonton mugi panjenengan kathah rejeki. Amin. Terus aku ya duwe pantun kagem Pak Dalang, Mas. Apakah itu? Kok kene ya? Nah, dipantunin no. Ayo sing apik ayo. Pantun ya. Ke Semarang terus ke Mekah. Apa itu, Mbak Pak Bir? Dalang, ayo kita menikah. Hei! Loh, kan statusnya kita kan ya sampean wis wisuda ki ya wis lulus ya to. Ayo, Berarti- arep sauran apa kowe? Kita ora trimo ngono kita. Kenapa tuh aku gak terima? Oh, alah kowe manasi aku to. Lah Alah, alah. Jare wis duwe bojo. aku ki duwe pantun ya Pak karo Mas Gareng ki. Pripun, Soalnya aku pripun? makanya gak seneng karo Mas Gareng ki ya ngene iki lho. Jajal tak dungokne. Tuku sego goreng ning pilang kenceng. Mas Gareng ra iso ngalor. Ra iso mancing maksudnya ra iso mancing. Ra iso ngalor karo mancing lho, Lah, Mas. Ora maido, Pak Bu. Piye, Mas? Biyen seneng aku tak tolak rek. Mula yo ngelek-elek aku terus ora apa-apa, ora apa-apa. Ora apa-apa, aku los modele. Sampean Mas, sampean ini apa effortmu ning aku apa? Pak Dalang iki lho efforte. Astabrata ya nek kepanjangane ngerti gak? Apa? Aku sayang Birgita Ayu. Ha, tenan. Piye Astabrata? Aku sayang Birgita Ayu, pas to? Sampean effortmu apa? Effortmu apa? Gareng laras ya apa? Wis ra payu Mas, Mas Gareng laras iki. Grupnya jenenge apa, Mbak Bir? Gareng laras. Ngawur. Lah, Aku ndek grup dhewe. apa? Madya Pelalastro.
Madya Palastro. apa kuwi? Madya ki di antara, Palastro ki mati. Dadi kerawitanku setengah mati. Ora payu to. Ora payu Lah wijine. piye? Enek grupe ora tau tanggapan. Ape diarani nek gak enek grupe nyatane yo latihan. Piye jajal lah. Sing penting latihan terus. Penting kumpul. Rong setengah yo dong mau. Nanggep campur sari. Dikancani Mbak Biru ki lho. Kowe lho dalu no. Nggih Mas Gareng, Masya lama tidak Allah. bertemu ya Mas. Bocah kok ayune koyo ngene. Masa ta? Iki anake wong pira? Hei! Anake sapa? Anake sapa? Wis anake wong pira urunan. Anake sampean Lah anake nek karek tak tekoki anake wong pira jawab piye? loro. Lah ya ora ampung to perkarane, kok dadak nganggo nesu. Wong aku anake wong sak desa ora geger kok. Lah kok anak wong sak desa. Akeh men to? Akeh men. Kok akeh men Apa ngawur kowe iki. Lah piye? Pak aku main gedangan, ibuku gedangan, padha-padha sak gedangan sak desa kuwi lho. Oh, iya, Oh, anake wong wong sak Anake wong desa gedhe. Akal pikir cekek. Banget to. Ya. Aku berarti kurang Ya, pinter ya Mas. bocah-bocah iki gur menang ayu karo ganteng asline goblok. Weh! Kurang ajar. Iki nyuwun sewu ya, ora kok umuk, ora kok takabur. Apa? Aku lulusan SSN, sarjana seni. SSN. Mbak Bir kita kemarin juga baru diwisuda menjadi sarjana seni, lulusan ISI Surakarta jurusan Karawitan. Kemarin baru saja diwisuda. Kok iso Sampean ngelokne nanya, kucluk? Saiki titel iso dituku kok. Niku. Angger gelem mangkat karo bayar SPP rutin ra yo lulus. Nek sampean pinter tak bedheki Mas. Bedhek ana. Bedheki. Donya wis sadurunge nek donya aku wis bedhek-bedhekan kok. Karo sapa? Iya goblok aku malah ketok gobloke. Ayo bedhek ana. Nom-nomane Raden Janaka iki sapa? Nom-nomane Heeh. Permadi. Ya. Nek nom-nomane Raden Kresna Raden Kresna iki Narayana. duduk jari pinter jari SSN jari dalangi ora ngerti ndang apa Nom-nomane Janaka sapa? namanya Permadi Nom-nomane Kresna. lho aku tekan sampean aja malah aku Lah ya aku gak ngerti re. namanya Raden Kresna ki ya Jarwo Sik to kok ngawur to kowe iki. Jarwo aku ya roh kuwi sekolah ning isi ki ngerti kuwi aku namanya ki Jarwo Nom-nomane Janaka kuwi Permadi nek nom-nomane Kresna kuwi Narayana. dudu Jarwo Mas coba Takono. Bu panjenengan nembang ular kambang Bu Heeh. Lho, tekon buke ki lho. iki lho ibu iki sinden ki roh Seksi. sampean iki ra roh Tak matne aku nyeleh. Ya. Tak mireni sing tenanan iki. Heeh. kok ngono jare aku pinter Heeh. Jenengan Bu. Heeh, cobi. ya wedi Bu Aku iki kok wedi ta. Lah kok Lek ini ngono Mas kok amarke kaya lek kelinci kucing. ngono ya. Ben mat ngono lho Bu, kok koyo kelinci wae. Tenan iki kaya kelinci tenan. Malah kelinci nek gak mbok los-los. Buyok ke sampean. Aku malah dilirik karo Muda. Jarwo muda. Mudane sang. Lah, iki lho. Mudane sang Prabu. Krasna. Hup. Terus dah aku yang ngerti ku sakjane kuliah ning isi, Mas. Jarwo muda, Ah. mudane sang Prabu Pinter Kresna. sapa sampean karo aku? dadi Pinter aku mudane ta? Prabu Kresna kuwi Jarwo. Jarwo. Wah, lah ngono ya melu film lho Jarwo. iki. Ayo. Kuwi jenenge wangsalan. Oh, bangsalan. Jarwo muda kuwi tegese ndek nom-nomane Kresna kuwi jenenge Narayana kok. Ayo ngawur. Jarwo. Ya sak bagian. Kalah to karo Kalah, Ta. misormu, kalah to. Kalah, Ayo Ta. balesen. Balesen, Mbak coba. Bir kita nek iso pancen. Wong aku ora dijiwe tok kon bales. Lho. Ya kan bedean. Adu kepinteran iki lho, Adu Mas. IQ. Nah, adu IQ. Kowe kok nek kalah gelem aku goblok. Ya, ya. Tenang lho, Tenang. janji lho, oh, deal. Deal, janji. Iki mau rak perkara wayang. Iya. Wayang. Aku suspai teko apa ya? Lho. Wis, Apa, wayang, teko, gamelan? gak teko. Heeh. Aku teko anu apa ya? Apa? Kewan-kewan. Ya, hewan-hewan. Oh, aku jurusan pertanian masalah. Oke, iya iya. Loh. Nek perkara kewan apal aku. Iya, isi jurusan pertanian ya sampean. Kowe ngerti? Apa? Lu ngerti ora? Ora. Padha. Lho, piye to Mas jare kewan-kewan? Aku urung teko. Urung. Lah kowe ngomong nek urung teko. Ya, wis meneng aku. Bedane Heeh. manuk karo kucing. Nek manuk sikile loro, nek kucing sikile papat. Betul. Alah, Betul. cetek. Ya toh, Pak, betul, Betul. ya, Pak. Nah, ngono. Lah. Lah aku rasa kowe cah SD cah TK yo paham. Loh, Jawaban yang spesifik to, Dik. Nek manuk mabur nggih. Lah.
Kucing mio-mio. Nek manuk biasane nek manuk. Wes apa wes kalah wes aku ngaku kalah. Aku kalah to. Ya. Kowe ngerti kucing? Kucing. Kucing nek dilus-lus turu apa mlayu? Turu. Nek Kowe- manuk. Kowe ngerti kucing? Hah? Kucing nek dilus-lus Turu. apa mlayu? Turu andane kok. Lho manuke? Kowe ngerti kucing? Kucing kae nek dilus-lus Turu. turu. Lah nek manuk. Lah manuke? Lah manuke? Sing guyui karepmu piye jajal? Lah sampe ini bedane lho. Bedane kucing karo manuk iki lho. Kucing nek dilus-lus turu. Lah wingi gak dadak guyu ngopo nek ngrembug manuk? Lho. Ya tak. Kowe kok tau lus-lus anu kucing? Kucing. Kucing ya. Aku mak diek ngono. Kowe kulino kok. Wis ya Mas. Nek Wis tembang ya, atur tembang. panglipur. Panglipur suka mari suka. Sik tak selingi maos anu nggih, layang nggih Mbak Bir. Nggih, nggih. Sugeng dalu Pak Dalang, kula nyuwun gending. Podang kuning dibawani, sesideman dibawani. Gending menika kagem warga weru Kang Sarto Bulak Mojo. Lan kagem Bapak RT RW ugi kagem panitia. Matur nuwun sugeng dalu lan sugeng amirsani. Mangga Mbak Bir milih podang kuning menapa Podang sesideman. kuning sesideman. Podang kuning kemawon. Oke. Podang kuning ambil Nggih. tiringane Dik, ya adik kelas ya. Masya Allah. Kok nek ngene kok adik kelasmu akeh Mas. Alah sing gambang iki lho masamu. Nyapa Mas? Enggak tinggal. Dosen. Dosen iki Astabrata ya. Astabrata kepanjangan dari apa? Aku suka berkita ayu. Lah, diakani lho karo Pak Dalang. Kowe kok yo muni berarti tenan to Mas? Ora, lha iki mangan anu to. Sikatane kuwi ya. Wedi dalange. Ora, nyapa wedi. Yo. Nganggo bawa. Dibawani. Oh dibawani. Heeh, Mbak Bira ya. Slendro Mas ngomong. Wis. Kupingmu lho, Reng. Mosok Kupingmu loreng lho. 6 ro. Oh pas 6 ro. Mau jenenge nyongo nek. 6 ro. Lah keduren lah 6 ro. Lah Mangga, Mbak. Nadyan wujud temong peksi. tepuk tangan. Suarane apik wong sing ngulang aku. Isi Prodadi ya. Iya. Mak warai mendem ae aku. Lah nek ra kowe mendem po gelem karo aku. Tak tau apa ya. Rekak-rekake kowe gandrung aku ning aku menolak ngono ya. Drama teater kecil-kecilan. Yo, dadi aku kono seneng aku, ning aku rek ora menolak ngono lho modele. Terus iki Pak Dalange dadi apa? Alah Wah. Iya. Berarti cocok ngono ora? ora usah. Ora Ora usah. sakar mlaku ngono ta. Oh iya iya. Aku sing menolak ya. Iya, Kowe iya. sing seneng aku, kowe gandrung aku. Mas Iya, iya. Gareng. Rekak-rekake kowe kedanan aku ngono. Heeh iki. Mas Gareng. Alah aku gak seneng kowe. Mas Gareng aku terus nang karo kowe, Mas Gareng aku terus nang karo kowe, aku tebasno jajan, aku tebasno mau. Lah tak mata nganggur iki. Seneng ya ora ngono kuwi. Lho, nek seneng mesti effort nukokne apa-apa. Heeh, iki lho. Janji ayi, Nun inggih Kang Mas. kowe besok yen Oke. takon tak karo Heeh, bakal Mas. tak tukokno gelang saon. Sik to, Mas. Sakone. Saonone. Oh, malah dia ditambahi sakone. Ya duwe ra enek kok saon. Sak gram ora gablek aku. Itu gale cukup mong lho, tunggale Iya cukup. kuwi tunggale cukup ya Ngono cukup. ora ditapuk sendal. Iya cek krasa lambiku. Ya. Ndi ki Mas? Halo Iya. manis nengsem Kan iki kudu jinjit berarti. Mas. rasa mbok contoh Ora, aku nyonto jinjitmu lho kok jinjit ngene Lah nyang. dhuwur kowe ya dianek ngene padha. Kuwi apa bahasa apa kuwi jane kok iso Iki lho tinggi badan. Oh, iki. iya. Ini aku lho rodok jinjit ngene lho Mas. Iya, Dadi kan iya. ben iso dhuwure padha. pikiranku kon Oke, ndi. oke. Oh lah iki Joko ning ngeres. Primpen
Pak. Primpen. Iya. Ya bir kita barang kuwi. Nyapa aku. Wes ya terus. Mos, aku apa kowe to? Piye? Wes kowe. Gantian, Jane- gantian. Jane aku iso ning gane Ya kowe ya wis ya kowe. wes ya wes ya wes Oh, sampean engko sik. ndak dereki menang-menangan kowe. Gantian. Rasa wenggan kula Modal swara tuku mobil, Duh. Lah piye sampean modal gareng untuk apa? aku modal swara padu dene. Lah tanggaku tak suarane ra penak. Lah aku ya kesalahan ngomonganmu nyelekit tak Mas. Ya piye kahanan Dik, sombong ki nomor 1 nek kere keri ta mikir. Penting gak sombong. Ya.